Nyekel biasa wae Mbak, rasa ekspresi Mbak. Pamintaku ya gantian kurang rom nima situasi Tansah
sok-sok ciut, sok-sok ombo. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing Lumayan ombo banget. Kuwi ora, kuwi ki ora kono sing ngombe, Mas. Kayak musim cilik. ya coba yuk piye? Pian. Wong andekne swara malah. Suaraku gede. Mike iki lho maksudnya, Mas. Iya, suaraku gede sayang. Yen cedak tansah mulat Wis ra cetha. sida asih Indo mimi amin tuno ayo nih mas bareng ana tapi wajib Bareng yuk, gongke. sida asih Terima kasih matur nuwun sewu ingkang katemben lenggah menika kadosipun saking keluarga tebih. Dari mana, Mbak? Oh, dari Solo. Ayun. Iki sapa sing ora apal lagu iming wis buka browsing iki sapa? Oh, alah. Mbok do takon aku. jenengan apa? Ora pati. Oh, si Erlangga. Yun, ayun. Kula ayo Rojak nanas pantes dewa dari kelas
Humas Om Heru. Nggih, Dik. Pripun? Alhamdulillah menika Om Heru sebagai humas. Oh, nggih. Ya, Humas dari keluarga Jakarta. Dari keluarga Jakarta. Oh, nggih. Nggih, kina dawuh, Dik. Nyuwun lagu entit. Ya Allah. Ibuke terus entit. Ingkang ulang nggih, ingkang nyerat Om Heru iki ngerti. Ingkang ngersake mesti Pak Heru ki, Mbak. Pokoknya ingkang ngersakaken entet ingkang pundi menika? Ingkang ngersakaken entit ingkang pundi? Oh alah. Nggih. Sekecakaken. Yes. Siap mangke badhe pun aturaken piyambak menika entitipun. Wonten mriki senggaan sareng-sareng nggih Pak nggih? Oke. Nyuwun nggenipun. Senggaan. Ayo Dek. Sendakane kur. Iya. Oh iya. Ini keluarga yang dari Jakarta. Pamunten Bapak sinten asmanipun? Oh, Pak Katimin. Oh, Bapak Katimin. Pak Katino apa Pak Katimin? Pak Katino. Oh, Pak Haji Katino. Oh, Bapak Haji ya Katino. Allah. Pak Haji nanti nyanyi sendiri loh, Pak Haji. Iya. Nggih, Oke, tetep oke, esuk oke. nggih Pak Haji Katino mangke nyanyi nggih. Oh. Pripun? Oke, sini ikut sini. Mas. Iya. Ikut sini enggak apa-apa. Ora apa-apa. Ya. Sama Pak Haji. Aku ki metengan lho. Lah tenang ora. Lah aku dipandeng kowe meteng lho. Lah wingi wis kabeh ngono kok ya. Sik aku tak njupuk mic siji. Oh, ngaten sih. Ndelalah kok ya entuk bocah gampangan iki ya. Aku to. Geleman. Kok yo tuh nyetak-nyetak. Menika mbok monggo dipun lajengaken Bapak Haji Katino. Nggih. Loh, Lenggah. Ah, ngaten. Niki Bu Katimin ingkang pundi? Mboten tumut, gak ono. Oh, Pak Haji. mesti iki. Oh, tasih bujangan. Lah sing ngagem jilbab semang menika sinten? Pak Haji, panjenengan ngasih tomik piyambak. Mboten kalih kula mangke sareng-sareng kula. Nah, ayo. Dek ning room duduk di sini. Nggih. Tanggung jawab ini Cah, rekoso iki. Iki arep selfie sih kok. Iya. Selfie sih. Ini nanti live di mana? Facebook napa IG? Iya, ini dari Campur Sari Revansa, Bapak. Saking Wonogiri, sisih wetan. Loh. Aku dadi kaget nek ula meneh jebule HP tiba to. Iki mau tekan ngendi ngantian lali aku. Hama. Sik. Ora. Iki mau tekan ngendi? Tik, teko ngendi Tik? Teko apa iki? Kondungan kayak Mas. Kepati. Iya. Sudah, Pak? Sudah, fotonya sudah? Oh, belum. Malah diatur. Kepati hamba Malam minggu kota Solo pancen rame. Gotong royong nyambut gawe. Apa
Ya piyayi Jakarta ki ya piyayi budaya sedaya nggih Kang Mas.